Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di Tumili Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share. Sebanyak-banyaknya ikuti keseruan aku hari ini mengapa. Yuk. Gigi Kamboy ini sakit jayu kalau bapak cek halo ngaturaken wilujeng dalu Pak. ujeng galu. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Injih tetepangan malih kalian Bagio Laras Indonesia. Alhamdulillah rabbil alamin. Pimpinanipun sinten nggih menika? Pak Nondek. Oh, Pak Nondek tiyang ingkang pundi? Lho lah kok dhuwur. Bapak. Ketemane aku mau ngadok. Kok yo. Aku ke lalen gue rame. Lagi. Bapak Boyman sekalian Ibu Darsini. Nggih. Dapaken Mas Arif Dwi Nur Ramadan kalian Mbak Anis Jiwanti. P. Alhamdulillah, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Alhamdulillah. Menika kula lan kanca-kanca menika nderek ngedhengaken suasana lan hajatipun Bapak Boyman kali Ibu Darsini angsal nggih. Injih barang. Alhamdulillah. Bila mangke badhe dipun tayupaken nggih Kang semanggaaken. Oh nggih. Ngoten. Kula nggih beto alate kok. Oh ngoten nggih. Lah kula nggih beto alate tak lan Mbak Dali niki nggih beto alate. Ngaten injih. Beto alat apa to, Mbak? Pak Kasna. Tekan, beto alat apa? Resepsi. Mas Kasno mungkin nek mun rodo anget iki lho trambole mriki lho. Lho, Mbak kira siap ora Mbak digo trambol, Mbak? Injih niki wonten pamundutan Sinam Nyamat nggih. Kula anu riyin nggih. Diatur nggih. Kula aturaken nggih.
niki dimandhake rujak jeruk nggih. Alhamdulillah, basa dina minggu segone metu Mas. Vokalnya tambahin nggih Mas, rajine banter nggih. Ayo Mbak Gemini, ayo Mbak Doli, ayo monggo. Ayo Mbak Anis monggo. dilajengaken langgam-langgam napa lagu-lagu napa monggo. Langsung dangi mawon. Matur suwun Ibu. Ayo deh.
napa? Apa B? Oh, perahu layar. Ingkang kagungan dalem nyuwun perahu layar. Napa, Bu? Oh, kalih mantuk nggih. Oke. Ayo Mas dioglek, Mas. Ayo, miki dibawa kabeh sayang-sayangku. Ayo, Dok. Ora teko kono wae, kono wae. Mbak Doli ganti asli. Nyanyi toh? Ayo. Menika gubuk asmara wondene ingkang angka kalih. Injih. Pamundutan saking panjenenganipun Ayah Ayah ndi, Pak? Ayah Bambang RT 6 kok ayah tok. ya itu Ayah Bambang. aku arep matur Bambang ngono wis jenengan sing dito di Ayah sik kok. Nggih, namun niki mawon. Nggih. Nggih. Ketika iki diaturke sik. Gubuk asmara niku wau nggih wonten pamundutan saking live TikTok Manohara Official. Itu nggih. Nggih. Nduk galuh mam sing akeh bendang lemu ya. Wingi ku Nek ra meteng ya kuru ta. nang gadinge diterak angin kan aku udan angin to. Melok mumbul, untunge ceblok. Terus tak kampani maneh. Oh, ngoten. Sing setunggil niki mbek sinten nggih? Asmanipun? Nggih, kula Reva. Oh, Mbak Reva. Kayak nom-nomane Mbok Doli. Prawanane Mbok Doli nika nggih ngoten niku. Niki dipun tepangaken tunggal-tunggal menika asmanipun Mbak sinten? Nggih. Monggo dipun asta mikipun. Mbak sinten? Nggih, Mbak Tumini. Oh, Tumini ki yen bengi yen awan. Suwandi. Iso Suwandi. Piye yo tanah nama alamat anu KTP. KTP ki ndi? Enten iki. Anu Alamat KTP. Becak atau Harjo asli nama Suwandi. Oh, Suwandi. Inggilipun. Maju, fokus Nah, menika nganu napa niku jenenge begenggekipun caruban. Siapa sih lucu? Monggo Bu, asmanipun sinten? Masuk. Kurang kene lho. Asmanipun sinten? Doli. Oh, Doli. Doli yen bengi yen awan. Yen awan sinten? Ayo grepae. Yen awan kok basirun. Ron. Tunggile. Dipun tepangaken kula Reza. Oh, Reza. Yen awan. Bowo. Alhamdulillah, Pak MC. Menika ingkang napa niku jenenge dados manten menika ponakan kula. Oh, ngaten iki. Pikantuk Mas Arif menika nggih. Nggih. Nggih, kula nderek nderek nitipaken. Ponakan kula dateng mriki ngoten. Berarti tanggi nggih. Ponakan. Ponakan. Ning maksude tunggal sak desa ngono. Mboten, tunggal sak kanu sak apa sak RT. Oh. Nggih, wau pamundutan gubuk asmara. Dipun gawani riyin monggo. Aku tumili kalau niat dhewe aja sih. Tum doyan kula tum. Oh, niki mungkin enek sing nyawer kok njaluk reokan. Oh, jelas. Tum ini mungkin malah dadi niku bagian niki. Oh, di awal wis reok kok ya. Iki Sing badhe bawa gubuk asmara sinten? Wakile para tamu bapak-bapak ingkang kersa bawa monggo kasumanggaaken. Bapak monggo. Pak Yadina kalau mau sampai kepada kamu. Mbok pilih sampun. Pak Yadina monggo. Pak Yadina kang pundi? Lega ibu datang putih Pak Yadina. Oh, monggo Pak Yadina monggo. Monggo. Katakan tidak mangayun. Nggih, monggo. Anu, kursi roda Mas, kursi roda, kursi Mas. Iki wonten. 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 Lega napa jumeneng, Pak? Iki Umur salenggah jumeneng mawon. pesenane jenengan iki lho sekawan karek. Disukani para wedokan-wedokan mengko. Nanti kudu wedok ya wedok. Wedokane lodrok. Lagi mriki. Nah, kita mantek mawon, mungkin nek lenggah mboten ketinggal disunting RCTI.
Nanggung nggih iki. Nggih, langsung aman. Lah napa badhe ngombe obat riyen kesaring ngadeke suwi? Pripun? Ya wis tak ngene. Sampai Monggo. Nyingkar Joko men ae. nyingkur. Nyingkar-nyingkur niku artine napa, Pak? Buri nang. Hah? Buri pokoke. Buri. Wiwitane nyingkar. Napa nggih krasa nek ngeten? Oh, genteng kok. Lingsan yen mutan.
Gunung Sari mandhape sarung jagung ngoten nggih. Nggih dipun ulang-alik nggih.